bumi kita ing sakno swatara gemah ripan loji nawi karto lan harjo subur kang tinantu pari jagung soblok terong kacang jale bogong anggrek boyo gendang kubis lembayung katon ijo royo-royo oke dasar banyune tansah ajeg lumintu iline saknyatane latika rendang banyune joko angalape sawah janji seragam tanggang gawe anggarap sawah ora suwe hasil bumi nyata murah kabeh herek moga mane dhewe Resita ternyata bumi kita ing sakno swantara gemaripan lo sinawi kataraharjo super kanthi nandur pari jagung lombok terong kacang delepon anggrek puyung dan kuabis lembayung katon ijo royo-royo dasar banyune tanah saja lumintu iline senyatane ketika rendang banyune cukup gak ngalepe sawah dasar gede sumbere saji sregep tanda gawe anggarap sawah ora suwe kemudian hasil bumi nyata murah kabeh Ilham Audio Production senyatane ketiga radang banyune cukup ngalah pesawat janji sregep tanpa gawe anggar hap sawah
Musti Kolares. Iya, jos. Kaya mutapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi kremat-kremat piye-piye biasa rapat karo mlaku alon-alon gumranggeng swara mesin regatan ing pundakmu aku senden atis titis rasa netias ing dalan kowe mong elus-elus rambutku lan kowe angete rasa tresnanku saya krasa nalika kok aras pipiku ing pundakmu aku senden atis titis rasa mong elus-elus rambutku alas kepen kometer minangka seksine lakonku lan kowe angate rasa tresnanku saya krasa nalika ke aras pipiku luar biasa, luar biasa. Syane para tamu miwah saperengga kagem miwah sumawara putri adat kehormatan wontenipun Loh Jinawi Blitar Banyuwangi mertandani pagelaran langen beksan wonten ngri kalenggan ratri puniki tumunten ngantos purnaning kadi mila makaten saking kula pribadi Krempeng Wijaya piwah ingkang sedaya tandang karya Giri Mustika Laras Ilham Audio Sungging Multimedia keparang undur diri saged pepanggihan malih wonten ing sanes wekdal kanthi suka rahayu ingkang samya tinemu tumanten sumangga acara kita tutup sareng di waosan alhamdulillahi rabbil alamin wasono kathah kelepatan kekirangan saking kula pribadi kanthi asesanti Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti ing ngarsa sung tulodo madya mangun karsa tut wirisa handayani wakiron bil taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.